Bu. Mbek Pak Kadi lho. Di. Arepe mlebu iki. Iki wae yo dolan lho. Weh, gendange ngiwa nengen lho deloken. Apa sangge nawarin Tak pakai gelangan karet tak kono kok gelang jam. kata nih omah. Duwe jane. Mam yo. Di. Mam. Ngorong ati. Saya anterin balik, Aska. Ngantuk, Bu. Sampai lagi. Ya, padha kaget aku sih. Motor. Ya Allah, sampai HP pusing. Lho, Mam yo. Mas Mam. Komenane ini apa karetmu? Komenane ini apa? Bolangan karet lho. Jammu nyandi. Jamnya ngelapaknya. Wis makan kong, Pak Di. Wis makan apa kong? Wis makan. Ora kok. Sikile disalehne to, Kang. Sikile salehne to. Lah, mlak wis ya, Dok. Sikile Pak Kadi nggih mlaku-mlaku ae saiki rabuh lho, lho. Oh iya. Udah isu mlaku-mlaku ya. Ndak iso saiki mlaku-mlaku e. Masih mlaku-mlaku. Ana ado-ado teko kono rene ngono ae, dalan sing penak. Ya. Enak tau aku dari apem. Aku dek iki gak gawe kilo tok sesuk. Besok tak teri ya. Debek cemah nindi, Pak Di? Mana ndi? Ya, Mak, lebih tidak. Nek kene. Mereka pamit apa ora? Pamit sopo? Lah aku lawange dikancing. Enggak. Kita kan tanjangan delok. Lomba ini. Apa sikil ya? Lah ya kok. Lah dene dijunjung lho awakmu. Pas lomba ki lho, Bu. Lah yo kesukane ndorong kae iki. Mosok dijunjung. Oh, dijunjung Masno ya. Atur rame kali ya. Enak tau apa me? Saiki malam Rebo ya? Malam Rebo. Wis garing kabeh dadae. Wis ditasi. Wis ra tunggu pitik no? Ora. Sing tak dolane tolong janji. Apa nih? Aku dolan. Ngendi arep dolan endi? Aku melok ya. Kemajan, Terima Jaya di sini. Trimo Jayan kono ndelok apa? Trimo Jayane apa to, Bu? Trimo Jayane. Trimo Jayan sengat to? Hah? Trimo Jayan sengat. Arep ndelok apa? Bal-balan. Oh, nggak nganu ya, lapangan balapan kuda ya. Kuwi pun Trimo Jayan. Enak Ibu sengat. Singkatan kuwi. Enggak Trimo Jayan. Sengat apa enak? Enak sangat ulon. Dundalan. Pikatan ya kan biyen mek kono kuwi nduk balapan jaran. Ora ngerti aku. Siapa? Karena Lah kok ngerti? tekan aku. Tekon sapa, Pak Di? Tekon sapa? Bang Mawar. Mbok Mi kan ninggale dinane apa to?
Setu apa? Itu minggu lagi. Setu lagi? Kata lagi enggak. Piye to iki? Angkat lagi? Sasine. Enggak lagi. Lha piye lek nylameti? Sapa sing kelingan? Sapa sing kelingan? Acan kele ada ngan lekas bengi ngene iki. Lara bengi. 2 menit, 2 menit. Mam ya? Heh? Biar nek Pak, nek soto barang tak sibuk karo soto ya? Wis tenan? Mak karo apa Pak Di? Eh? Mak karo apa? Mbok rasa gelangan karet to, darahe mari ora jalan. Kedua, Tukokne gelang jam arep apa piye? kayak di rumah. Ora tinggi mandir gelangan karet. Dek ini melak makan-makan apa ora Dek ini? Ini Gini karo Mbak Intan Dek ini. biasa ini meraya akan nyetan aku nyetan penyetan tekan pintus Piye? ini ngilen Terus Mbak Etan Nyelok adike Mbak iki Jawamu piye? iso mbak to, Bu. Nyelok Intan ya jangkar, Intan nyelok awakmu, Pak. Mbak. Dek Intan. Dan nyapa Pak Di kok? kan nyuruh-nyuruh Golek aku. Berarti Sapa yang lek? Bu Intan. Wis dingkok. Kuat Pak Di. Emang awakmu ngerti lek aku rene ya? Ngerti lek aku rene? Kok nuruti rene? Koyo mbek girah to mas ning ngarepan. Pikirnya kayak nang ngarepan to? di depan kayak ini 2 menit. Ya asal dok. Nyapa? Ngantuk aku. Selan karo ngisaan magriban lali. Bayar rene magriban sik. Lah iya. Yo, Ya mulai di. Mulai ya. Sampeyan mulai apa nang kene? apa yang tanya Ngomong-ngomongan dhewe. gak dengan orang akeh kan Calok ben dicolok induk inces. Ya, ben dicolok induk inces. yo. Jangan goyang-goyang. Hati-hati. Gak mantenan. Di? Gak mantenan. Ndi Pak Di? Oh, parut we. Kok parut? Kuwi lho Pak Kade nek parut jare. Kuncine ra mak kok lho. Di? Kan. Tak kok bawa. Nek kok kunci. Megah to Bu jare, Bu. Alah, demen. Tutupan Bu. Bu anterno. Kalau ono teko omah ndok Pak kasih ndok. Lah wes. Burung ini. Ya Pak Di. Pancen ngono lho, Bu. Enggak kan nek iso rapet dhewe sing ngono. Ayo, mesen ngono digoncang apa ora? Digoceki apa ora? Numpak motor ya bareng. Gelem Pak Di? Alon-alon. Alon-alon. Tuh susu apa kasih? Nah, Ayo. Loh, Ya, kita bang siaran.
karena Iki mau deres to, Bu, ya an ya. lanalan ya. Ini lho. Indo inces. Stoke deres. Mak serut. Ke sapa, Bu? Bu, sapa, Bu? Bu. Sapa, Pak Di? Ada membeta ya. Coba sih. Betul. Kan? Lima sih. Ora nek wong Bah. wis balik Aska. Wis turu kok wis balik. Kamu balik? Heh? Agak. Mana sih kok udah balik, betul? Mana sih kok udah balik? Itu saja nih. Kalau ada pulang. Sampeyan pangsol apa ning kene? Eh? Pangsol apa ning kene? Bangsal. Wah, ya. Ngantuk Ngantuk. Enak, gitu bablas. Blabas aku karo sapa, Pak Di? Ini kalau itu masih. Alhamdulillah. Lah. Ya, sih, Mama. Kok yasinan tuh Pak Di? Saiki malam Rebo. Kucingnya. Mas teko omah, Pak Di. Bebek. Sandale Rara iki, Bu. Jare Cio kae digubak ngono. Karo Cio sitoke ditaleni ngono lho jare iki. Di tempatnya tikel. Anu. Lampune mak pateni ra, Pak Di? Di. Lek bengi. Wes? Wes yo Pak Di? Nggih.